apa jenenge? Jeruk pamelo apa jeruk? Pamelo. Jeruk apa jenenge? Apa jeruk Bali di Gajal dipercaya apa sing iso carane Iso mari ngene terus ngene kok. Bisa jelek aku kanane nggih glindingan. ya dhisik niku tingge surung-surungan apa motor-motoran di glindingan lah kayak apa oh kali pakai nih gagang iki disurung Lah iya engko. di glindingan zaman biyen Terus engko di kayak apa? Nah, apa jenenge? ambune seweker ambune Kulitnya kuandel. ini kuat tenan kok Iya tuh, Lek. lu kena gijimu ibu lho Ora, iku wis nganu meledak. bawah kok biasanya nggak rujak ya Biasanya 3 rujake wong meteng. nggak rujak yang matang Kepan. Dicampuri timun. Biasanya ngono. bumbunya apa rujak ini lombok Lombok karo rujak. berambang bawang Enggak, ya apa masa malah mantap. tomat Enggak, lombok nduk uyah nduk. Pulau kambing. wah lama lombok uyah gula kambil Ya, betul. nggak ada merica barang nggak Biasanya saya gak pengen on mericane cara tak pedes Lah wis pedes nganu kuwi mau. sampai digerus atau dirisi Dirisi. ini hasil akhir ngonceki iki lur jiblis tapi mantap lur iki sing kaya siki bolong kaya wok-wokan sip kari nyigar saiki disigar iki wow iki lur jeruke lur piye rasane piye Mantap manis. kayak jeruk apa kayak nongko Kayak leluk. pokok jeruk Tere Ya wes, jeruk. berarti jeruk asli lek ngono kudu nongko berarti jeruk asli ya wis lur iki lur jeruke mantap lho jeruk Nah.